Nimas ingsun prasopo ringok nakun singet senan bumi langit tangis ing tia Gih pok kosong gih pok sing kayak gue siapa wis siapa wis sun takon war Reki janjiku aku berantai yang nembang aja ki. Nimas ingsun prasopo. Nimas ingsun prasopo. Ringok nakun. Tangis ing tias ngenteni pa ngenteni pa dangra bulan sing gede pak seberapa kang mas pucanku jantung hatiku
Peksi apa nduk? Manuk pak. Oh iya, pinter 100. Peksi. Nenek. Yo. Nane nane alus manis tur merati merati ya saged neng semaki ya saged. Golek isi podang jenahan. Ayo kar. Aja dinggeng tangane kaya wong donga terus ngono kuwi. Ganti posisi iki lak Agustus to? Nggih, Pak. Ya kudu tegas, iso baris berbaris to? Saget, Pak. Lah saiki posisi hormat, posisi hormat. Hormati piye? Nano, ya. Nyapa, Om? Apa? Sing ngongkol kon nyekel nek kancane iki sapa? Dicekel dhewe. Hormat kan ngeten to, Pak. Heeh. Iya. Ngeten, Pak. Heeh, ning tangan kanan saja, yang kiri tetap pegang mic, enggak masalah. Iya. Oh, iso duwe atikan kok nyekelne kancane bocah iki. Iya, yo. Bermane? Nah, kudu manut karo bapak. Nah. Ngono lek kaya pulwan malian. Dadi to perhatian, tegok, gerak. Wah ya, pinter ini, katanya pinter PBB bocah ini, ya. Nah. Lencang kanan, gerak. Nah, weh, maaf, bagaimana apa, buka celuk.
lan ana ingkang ngrubeda. Gambarmu uga ngeklo. Sing gede.